Cikrabala kang tumingal perang campuh samya ngadali lera tatit wileting kata daiwang kung manguncang niti oh elek-elek ki aku ya sok ngetutke Mas Gading ya Mak. Heeh, alhamdulillah. Pun wis kok njuk kesenengan. Waduh jan perbawane ya nduk iya ya Mak. Sugeng dalu Bu Pras. Nggih sugeng dalu nak Mas Resa. Alhamdulillah saged pinanggih saged sepanggung kalian kula nggih Bu. Nggih. Ibu menapa Mbah nggih menika? Yo coba. Oh nggih. Le dandan wis sesore. Oh ya Bu Pras ki padha karo sak ibuku kok. Ah iya. Tante Prastiwi. Betul, Tante. Nah, ben ketok aku. Telur. Nggih. Nek Mbah aku mbah. Nggih, sugeng dalu nggih Bu Pras. Nggih, sugeng dalu Mas Reza. Nggih. Reza. Terus pundi? Nggih. Nggih, pripun kabare? Nggih, alhamdulillah. Kaya tau ketemu wae. Lho iki. Ya ora apa-apa. Wingi dadi peniti salin to. Oh, nggih, Ding. Rasida. Ya elek-elek ki aku ya sok ngetutke Mas Gading ya Mak. Heeh, alhamdulillah. Ya sok ngetutke ra ketang ngintil ora dijak ya ngintil. Ngintil iki nek cilik. Nah, nggih nek gedhe ngentel. Nah, Nek gedhe dolan dhewe. Nggih, matur nuwun sanget nggih Bu. Nggih, mugi-mugi dadi dalang sukses nggih Mas. Amin, nggih, nggih tasih sinau, tasih berproses kathah kirangipun, kathah klenta-klentunipun. Pokoke kula ya diselentiki. Apane? Nggih. Ya nek carane wong tuwa kalih putra niku rak ngoten niku to. Diwarai ngoten lho, diselentiki. Oh, tak selentrik. Waduh, kaget. Kula remen nek sing nylenthik Bu Pras niku. Weh, lah kene tak celentiki. Nggih tegese iki le mulangke ya nuwani tenan ngoten lho ngilmu sepuh iki tumrap kula niku pengalamane luwih kathah ngoten nggih. Ya kene tak sentrike nggo jamu. Waduh. Haruh kowe nek kaya ngene iki ku areng apa? Ah bingung aku, Nduk. Bingung jujur bingung aku. Ora usah bingung. Pripun? Aku arep tuwa ya isih iso. Saged napa, Bu? Maksude iso ngomong. Lah nggih lah niku sing kula maksud nggih niku iso ngomong, iso nyelentiki, iso jewer, iso ngopo-ngopo. Wis iso ngobak-gabeke barang. Pokoke komplit. Wah, kalah tenan aku. Heeh, ayo kepiye? Agi Mas Gading kowe nek musuh Bu Pras ya kalah tenan apa meneh kok raku ta? Ha iya. Wah, jan matur nuwun nggih Bu Pras nggih. Nggih, malah Nuwun Mbak. Lah romong apa aku ki arep dawuh ya ora wani. Ya ora apa-apa Le, dawuh wae ora apa-apa. Kon ngopo? Nggih, nyuwun Kon gajuli sing kerbak. ajeng nyuwun swantenipun. Ajeng mirengaken swantenipun sekedhik menika. Liwang Bu, waduh. Oh, menika ingkang dawuh sanes kula lho Bu Pras. Oh nggih, Mbah tuwa nyawer. Ora paling wong ngrasen karo aku. Ya karo sapa ya, Mbak? Ya, nggo kanca ya, Mbak. Oh, wonten sing ngersakaken liwung nggih menika. Nggih, aduh. Bu Ayu wedi aku ya. Kok aku iso diseneni. Ya Bu Ayu. Derek. Ora apa-apa karo Mbak.
Datan bisa lungguhke atiku. Monggo Mbak Wahyu. Suwe nggonku Senajan pun sepuh saged ngeten-ngeten lho Bu Nggih, Pras. wajan gumun kula kiat. Pengen mboten jenengan kalih Bu Pras? Nggih, pengen nyecep Neh, nyecep ngelmunipun gitu. aja ming dicecep ngelmune. Wajan aku mah geblasuk dhewe iki. Kok ming ngelmune wegah aku. Rugi. Berat iki, Wis Pak. mempeng dengar ilmune sing dicecep. Lah napane Ya sak gelemmu le apa sak. wajan ora kaya bengi iki ya, Nduk. Lah Ibu pengene napa? Ya ora usah ngomong-ngomong ya no. Isin. Apa Bu napa? Pokoke sing ngerti ming kowe ora aku. Monggo. Lanjut nggih. Nggih. Sabda pandita ratu. Jadi.
Gemreneng le. Aja gemeremeng langsung wae. Nggih. Langsung tokke ngono lho, Mas. Hah? Kula niku dereng saged kula niku. Maksudnya ngene napa nggih? Ya iso mosok ra iso metu. Saged nggih, Bu nggih. Ya iso. Ning tak men ngampet to, Bu. Heeh. Wong aku iso metu kok kowe ra iso. Nek bengi aku metu lho. Apane? Nek bengi sok metu aku jajan maksudku. Pun kula tak manut mawon monggo pun. Ajeng dinapak-napake ya wis. Lho aja salah persepsi. Oh mboten. Kula punika mboten resepsi kok. Hah? Sabda panita ratu. Sabda ala ngeri sabda ala ngeri Wah, jan hebat. Sampun. Matur nuwun sanget Bu Nggih, Prastini. sami-sami Mas Reza. Mbak Oriza, Bu Wahyu. Wah, Nggih, jan. sami-sami. Lho, Mas. keringetku nganti kaya ngene. Wah, nggih jan. Dilapi, Mas, dilapi. Ya dilapi. Nggih, kok dereng wani ajeng ngelapi. kok. Ora apa-apa tak ajari. Tobat aku. Mutiar ora kowe nduk. Wah, alhamdulillah ya antarane seneng wedi ki wis mesti. Matur nuwun sanget. Niki wau lagu napa Liwung sampun dipun pinangkani. Iya ya mak matur nuwun ya mak. Heeh. Leh marmuni matur nuwun ki ping pira. Lah sak aku ki bingung tenan iki arep muni apa ki bengi. Ayo sak-sake. Ayo. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayo. Awake dhewe mbacutke laku. Heeh ya mak. Heeh lakone isih dawa. Dawa apa? Heeh ya wis. Wis awake dhewe ke apa jenenge? Kedawuhan bar limbukan tekan arep goro-goro. Oh ya ngono ya mak. Heeh sak kamat-kamat alon-alon. Alon-alon wae. Heeh yos. Bismillah. Ayo dibacutke lakone ya nduk. Yo ayo mak tak derekke. Tansah marpamoring suksma. Sukma sinukmaya winaya wengasepi. Sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati sinigeng ingkang wonten sak lebeting Datulaya genti kocapo Prabu Baladewa ngawe sangganing para wadya bala pating bleber plating clorot kaya tirta bludakaning aradan.
Sigra bala kang tumingal perang campuh samya ngadali lera tatit wileting kata daiwang kung manguncang niti benjang sangaji mijil adinyo ngadali wuwus Rosta Surawilaga kaya buta singa wregil Sinuwun Prabu Baladewa kula ngaturaken gunging panuwun dene samenika kula dipun keparengaken suwita manunggal dados prajurit negari Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa kula pun tumenggung prawira dibya cumadung dawuh sinuwun. Lha nggih kula ingkang tumenggung prawira negara iki cumadung dawuh sinuwun. Nggih, yo. Kowe kabeh prajurit ingsun nedha nrima banget. Dene kowe kabeh padha gelem tak dadekke wadya balaku. Sing tegese saya mimbuhi kekuatane negara Mandura. Lan kowe padha tak kanthi menyang negara Ngamarta iki, sejatine Prabu Baladewa mung bakal ngendhake utawa ngelingke marang para Pandhawa. Yaiku Pandhawa sing bakal mbiyantu marang gegayoane Semar Badranaya. Nggone bakal ngumpulake para warga. Merga Semar ki mung arep gawe pengaruh ala. Gedene bakal njungkeng kawibawane para Pandhawa. Bakal ngrubuhke negara Ngamarta. Nanging mangertiya, iki mau ana suwane Petruk Kantong Bolong sing dikongkon karo Semar. Satemah aku dadi sulaya rembug ana jeroning kedaton rame mau sore. Inggih lajeng kepareng paduka kados pundi sinuwun? Saiki kowe kabeh padha tak dawuhi supaya nyekel marang Petruk Kantong Bolong. Merga Petruk Kantong Bolong wis wani nyecamah asmane Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh inggih, yen mekaten pangkatipun para wadyabala benjang menapa? Sesuk ngenteni apa? Mangkat to. Oh inggih, sendika ngestokaken dawuh sinuwun. Budal. Wah, dalam.
Dewa mangu-mangungkung kanduan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulusa mengkundyah utama Bung Petruk kanthong bolong mlayu-mlayu napa nggih Den kula ngaturaken bekti kula kunjuk yo Petruk tak tampa Ndara Antareja bekti kula kunjuk Ndara Antasena bekti kula katur Den yo Petruk tak tampa yo Truk tak tampa ana apa kok kowe mlayu-mlayu wah sampeyan niku kok dadak nyuwun pirsa sampeyan niku kudune sampun pirsa wau wonten ing Datulaya negari Ngamarta menika lho kula menika sowan wonten ing ngersane Sinuhun Prabu Puntadewa wonten ngersaning bendara-bendara kula para Pandhawa kula menika rak didhawuhi kalih bapak supaya mboyong para Pandhawa kalian senjata jimat Kalimasada nggih to iya Petruk lah nggih lah kula niki rak terus medal wonten ing Jawi ning bareng kula menika metu njaba menika kula kaget ana apa lah mengkirin kula wau rak wonten ing pasewakan kula niku bareng kalian Sun Mandura. Sinuhun Mandura kuwi ora sarujuk marang gegayoane Semar Badranaya. Bapak kula piyambak. Iya. Lah lajeng Sulaya Rembug kalian kula rame wonten ing pasewakan niku rame sanget. Nanging bareng kula medal Jawi niku kok Prabu Baladewa niku kok duwe wadya bala anyar niku pripun nggih Gus? Wong biasane niku Sinuhun Mandura menika adat sabenipun menika ngawe sangganing para putra Pandhawa. Antawisipun menika nggih Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Neng kok ndalu niki kok benten ya Gus? Iya Petruk. Aku ya mung manut marang Iguh Pertikele Dimas Antasena. Napa ngaten, Den? Ya. Pancen aku ya wis ngraita, Truk. Yen Prabu Baladewa utawa Wa Mandura kae kok beda karo adate. Mula Kakang Gatotkaca Kakang Antareja tak kandhane supaya aja melu karo Prabu Baladewa kae. Oh, rak ngaten. Lah lajeng kula niki kados pundi niki? Nasib kula niku kados pundi? Kados pundi bengi niki? Wis santai wae, Truk. Wis santai wae. Wadya balane Prabu Baladewa kae Kakang Gatotkaca Kakang Antareja kelawan aku sing bakal ngadepi. Oh. Wah, ya iki. Prabu Baladewa nika sing ngadepi sinten? Prabu Baladewa kae adep ana mengko. Oh nggih. Yen ngaten kula namung sendika ngestaken dawuh, nggih. Ampun kesuwen kula dherekaken, Gus. Ayo, dhisik jenenge Petruk kantong bolong. Wah, salah. Wah, yo.
nututi lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya Ronanggono magawe gelarira wang-wang wah ladalah ana satria ngaglah ning ngarepanku sapa kowe ngaku yo kowe takon karo aku Antasena sing tak goleki sing jenenge Petruk Kantong Bolong lah kok kowe sing mrebeki kelawan aku bendarane Petruk Kantong Bolong areng apa kowe wah ladalah aku didhawuhi Sunan Prabu Mandura supaya ngrangkit marang Petruk Kantong Bolong kowe iso arep ngrangkit Petruk Kantong Bolong yen iso nandingi kridane Antasena wah ladalah keparat wani kowe karo aku ayo ini merganing patimu Ayo, sambato Wah, yo. Waduh, mati ya. Ini tanda, weh.
Wah. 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 Ayo. Wah, adalah hadiah. Hoi, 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 hoi. Wah, wah, wah. Wah. Wah, wah, wah. Hoi. Wah. Hai, hai. Yo, yo. Tampan ono datang. Ayo, tampan. Woi, woi. Wah. Woi, Dian. Halo kamu, ayo. Wah, wah. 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 Waduh, mati aku. Wah. Wah. Ayo, ayo sambato kowe. Aduh. Wah. Wah. Ayo. Wah. Waduh, mati aku. Wah. Udon. Wah. Wah, madun. Ayo. Sakelen esuk. Welok. Ah, tandak kowe. Ah. Wah. Waduh. Woi, Dian. Wah. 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 Waduh. Dian. Mati. Mati. Wah. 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 Woi, Dian. Nanti musane iki mau. Wah lah dalah. Wah, neng ngendi? Keparat. Wih, Dian. Wih, Dian tenan. Nanti bocah iki mau.
Wah, menungso iso ambles bumi. Waduh! Wah! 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 Waduh! Waduh! Waduh, mati ya. Wah. Wah. Waduh, sinuwun ketiwasan. Kula menika madosi dhateng Petruk Kantong Bolong nanging pinanggih kalian putra-putra Pandhawa ingkang nami Antasena sinuwun. Lajeng kula bandha yuda kawon sinuwun kados pundi kula sumanggaaken. Walah dalah keparat iblis lanat. Nggawa wadyabala anyar-anyar. Ora iso ngrampungi gawe. Keparat, Petruk Kantong Bolong ndi? Krenah patine kowe. Keparat. Waduh. Weh, ya. Manus maring jajalan sekertaning gawone iblis lanat. Wah! Wah. Panes maning jajalanan sukertaning bawono kowe wani merepeki nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo. Ora wani dudu Petruk Kantong Bolong, Mas. Walah dalah keparat. Ora gelem bali menyang Karangkadempel kelakon mati dening aku kowe Petruk. Ayo. Tak tandangi, Mas. Ora sembodo kalore sumbar mau sore ya. Kene merganing patimu mati dening aku kowe Petruk. Keparat. Wah! Mati. Haha, canda. Ayo. Lalu amu. Uri banyo. Waduh, mati ya. Sambato Prabu Baladewa. Wah. Ora toto. Mati. Wah. Ayo antem. Wah. Wah. Ah. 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 Wah. Wah. Mati dening aku kata.
kok Prabu Baladewa wani nyokot. Wah, cetha dudu Baladewa kowe. Ndara Werkudara ketiwasan, Den, ketiwasan, Ndara. Wah. Wah, Petruk mlayu-mlayu ngopo? Kula niku bareng perang. Perang karo sapa? Kalih Prabu Baladewa. Menang apa kalah? Kalah, modal kula niku napa nek perang? Kula niku wong ra duwe kon perang ya mesti kalah to. Wah, banjur piye? Ngaten, Den. Kula niku rak mungsuh Prabu Baladewa. Wah, rame tenan. Ning wonten sing aneh. Wah, tegese piye? Prabu Baladewa niku sakniki nggawa wadyabala anyar niku sing akeh niku. Mongko wadyabalane buta-buta. Lah kula niku rak mungsuh kalian Prabu Baladewa. Sing adat saben niku nek Prabu Baladewa niku nek perang kepentok atine terus kowe panes maning jajalan sukertaning baune iblis lanat cucun nenggala dadi apa kowe Petro ngaten to iya anek niki mboten Prabu Baladewa niku kok nyokot niku dos pundi Den wah Baladewa jangkae dhewe ayo, di Petro kantong bolong. Aja mlayu kowe Petro. Hahaha, nata mandura Prabu Baladewa. Wah. Walah dalah Werkudara kowe aja melu-melu. Melu wae. Petruk kantong bolong wimung Punakawan. Wah, Petruk kantong bolong wimung Punakawan. Nanging bener. Bener piye? Saiki tak takon. Baladewa kok duwe wadyabala buta, Praguta, Wisata Donendi. Praguta lagi piye dhewe? Lagi ning SMKI. Wah. Alesanmu ora cetha. Wah, lah dalah arep apa kowe? Cetha kowe yen Baladewa gadungan. Arep apa? Dibantu kak mati. Wah! Wah! Waduh! Wah! Wah! Waduh, mati ya. Wah! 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 Oh, lah, dalah. Wah. Wah, lah, dalah. Kowe lah dalah rak tenan to. Ora wurung aku Badar yo. Aku mung sak derma mundi dawe Pandya Batari Durga. Supaya aku ngiri godha marang para Pandhawa. Aja nganti mbantu marang Semar nggone bakal bangun kayangan. Aku supaya membo dadi Prabu Baladewa ning nyatane Badar. Monggo yen aku maju meneh ora urung ya malah mung kewirangan.
Oh, prayoganaku bali lakon kita aturke ngersane Pandya Batari Durga. Wadya Balayo padha bali. Wah, alah. Tandya bala Pandhawa mbuk byuk gumulung mangung siring sata Kurawa hong kambahung kesro katiti hong. Wah, matur nuwun nggih Ndara Werkudara. Tujune niki wau wonten Ndara Werkudara kersa tumandang nandingi marang Prabu Baladewa. Lah ra apa to? Sinuwun Baladewa niku wau mung gadungan badar dadi buta. Perjineman Jaramaya Den. Wah, iya bener Petruk. Banjur kepiye Antasena? Banjur kepiye? Lah ya perjineman Jaramaya kae mestine ana sing kongkon ra ngono to. Wah, sing kongkon sapa? Ayo sing dawuh. Wong tuwa nek wis tuwa ya ngono kuwi. Nyambut gawe nek ra ana sik enom bingungi. Jaramaya kae mesti didhawuhi karo Betari Durga, ya to? Wah, iya. Lah iya. Mula saiki gandeng kahanane negara Ngamarta kuwi wis tentrem. Petruk saiki didhawuhi supaya ndhisiki laku bali ning Karang Kadempel. Bapak karo Pak Desame Aji lan Paman Arjuna nungka supaya rawuh ana ning Karang Kadempel ning aja lali Siwa Prabu Punta supaya ngasta pusaka telu ya kuwi pustaka Jimat Kalimasada, Payung Tunggul Naga karo Tumbak Kurawelang. Merga kuwi sing uga bakal dadi serana nggone Semar bakal bangun mentale ngumpulke para kawula. Wis kono Pak, gek tata-tata budal ning Karang Kadempel. Petruk kon bali dhisik wondene negara Ngamarta mengko tak tunggune karo dulur-dulurku. Wah, yo. Petruk kowe dhisik ana laku bali dhisik. Mengko aku lan Punta Aji kakangku banjur sumusul ing Karang Kadempel. Nggih, yen mekaten ngestakaken dawuh.
iku saknyatane gonjang seret winangun kandhane siji pernai awit perkewet lamun to sinarengna sanes sing marca padha kena den wastani ing jagat sonya ruri ya ing lokantara dumunung ing ukir tengguru puncaking aldaka ing mriku gumelar kayewanganing para Jawata ngimba swargamaya den westani kayangan arga dumilah ya ing Teja Maya ya kayangan Suralaya inggih kayangan Junggring Saloka lah sinten ta ingkang dados gegununganing kang ngrengganing guru loka menang awisik Sang Hyang Nila Kanta Hyang Catur Buja Hyang Girinata Hyang Sangkara Hyang Gwenda Hyang Jagat Pratingkah nanging kundang arat wewisik Sang Hyang Bapara Guru duk nalika semanten Hyang Jagat Nata nuju miyos Sinewaka lenggah ing bale marju Kunda Manik dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika Jawata ing suduk pangudal-udal nenggih Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra kaleres kadang werda kinarya tuangganing tetindhing para Jawata Tridasa Wataknawa nalika semanten nampi swanipun dewaning Buddha lan pangrencana nenggih Bathari Durga dadya mangkono pangudias maraning griya ingkang dereng kawedharing lisan niat kalanggiwana gelar pandan muncak
punang surem soroti tan padang Sinongwati jagat kinari among balu mimbak ombak ing samudra lumut hambra kanggeng baito dedenceng-dencengan bunga jualaju sang ayu palungguhan ulun maramane Kakang Narada ulun piji mangarsa yekti nedya ulun kanthi angrumpaka timbuling gara-gara ingkang kagiri-giri kawah candra dimuka lir kinebur pambengehing sapi gumarang nganti kaya bisa bengkah-bengkahna bumi Kakang baya punapi kang dados tuk sumbering kanang gara-gara Kakang Narada. Oh, berkencang warudaya Pak Pong kali cuti sapa sing gawe. Adi Guru, gara-gara ing kayangan niku jane kaperang dados 3. Menika menapa kemawon Kakang Narada? Sepisan, gara-gara menika saged dipun timbulaken saking titah ingkang nedeng gentur teki. Upaminipun kados pundi? Contonipun nalika lampahan Arjuna Wiwaha. Jaman semanten Sang Begawan Ciptaning ingkang tapa wonten guwa Pamintaraga. Cipta niku ati ning niku wening. Nek pancen pengin wening atine mlebu guwa Mintaraga. Minta niku nyuwun raga niku pun mestani awak. Nyuwono ana sing ngersaning Pangeran mrih kareksing reh keslametane. Menika sepisan. Salajengipun ingkang angka kalih gara-gara menika dipun timbulaken saking titah ingkang nedeng mubal kamurkanipun. Contonipun duk nalika mubaling Prabu Dasamuka. Menika saged nimbulaken ponang gara-gara ugi. Kaping 3 menika gara-gara boten dipun sababaken saking titah ingkang gentur tapane, gara-gara boten dipun timbulaken saking titah ingkang murka. Nanging gara-gara malah dipun timbulaken saking dewanipun piyambak. Dewanipun ingkang klentu tumindakipun. Lah duka menika apa pancen kleru tenan napa pancen sengaja ngleru? Lajeng yen saking wawasanipun Kakang Narada gara-gara tigang perkawis menika kala wau lajeng angka ingkang kaping pinten Kakang Narada? Angka 3 Adi Guru. Yen mekaten gara-gara saking pakartinipun para dewa. Lah inggih. Lajeng dewa menika sinten Kakang Narada? Adi Guru piyambak. Lho. Kakang Narada kok saged mestani dhateng panjenengan ulun. Lah nggih, krana Adi Guru menika sejatosipun serik kalian Kakang Semar Badranaya.
Lah duku Adi Guru menika kok saged sengit gething kalian Kakang Semar menika sababipun menapa menika? Kados pundi? Kadosipun Kakang Semar nggih mboten damel kapitunan, mboten damel perkawis kalian Adi Guru. Nanging Adi Guru sing golek-golek dak-dakane perkara, nggih mboten Adi Guru. Nggih Kakang, malah sisan damel kula dadaki. Krana selaginipun Semar menika tasih gesang. Tiyang menika sami nglewar-nglewar anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Ingkang dipun kersakaken Adi Guru menika kados pundi? Kok lajeng wonten pangendikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahipun? Kakang, sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru, boten wonten sanesipun Kakang Narada. Lho, wah iki. Mangke riyen Adi Guru, mangke riyen. Sesembahanipun jagat raya menika inggih ingkang nyipta jagat raya sak isine. Inggih menika Gusti ingkang Maha Agung. Lah kok dadi Adi Guru malah ngoten menika kados pundi Adi Guru? Inggih. Namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir. Mila selagine Semar niku tasih gesang. Inggih Semar niku sing badhe ngiring menungso supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi. Terus do dikandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang wong sing miskin utawi ingkang dipun westani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yektine namung ngiring menungso supados sami nyembah marang pangeran Kakang Narada. Lalu dedet ya. Lagi menika wau sampun leres Adi Guru. Kakang Semar menika sampun leres. Yen panembah jati menika namung dumateng zat ingkang murwengdat Gusti ingkang Maha Nasa Adi Guru. Mboten saged. Sesembahan jati menika inggih namung kula, namung Bathara Guru ingkang wajib dipun sembah. Let ya. Lah sing marai ruwet ki ya nggon kene iki lho. Mila Adi Guru menika pengendikanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sisip sembiripun paduka Adi Guru malah badhe sinura ing jagat. Krana paduka malah damel geger eling lho Adi Guru eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa dados tumindak sepecak ngendika seklima menika kedah saged kangge tepa palupi. Lah yen Adi Guru ingkang mangke nyimpang saking bebener nerak angger-angger menika lajeng kados pundi jagat raya menika Adi Guru? Nanging ulun menika gadah panguwasa Kakang Narada. Lah niki lho kula saya ora cocok wonten mriki kula saya ora cocok. Leres yen Adi Guru menika gadah panguwasa. Nanging panguwasa menika kagem ngayomi, boten kagem nguasani. Tur malih yen perkawis niki nek nganti Kakang Semar ora trima, terus munggah ning kayangan terus sadol jamu, ayo. Sinten sing ngajeng tumbas? Wasipun perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-menapa kula tunggak waru, tunggak dadap ora melu-melu, ora melu garap. Dados yen Adi Guru mangke nampi pepelak mong sangga dhewe Adi Guru. Jaja muntap lir iki netap netra kocak ngundar mandir. Kumedhot padoning lati kathah-kathah pengendikanipun Kakang Narada menika malah ngina kalian ulun. Ya Bathara Guru wasipun yen Kakang Narada mboten ayogiyani kenging medhak wonten ing marcapada Kakang Narada. Walah dalah. Tegesipun kados pundi Adi Guru? Kakang Narada ulun copot kalenggan dewa. Lah rak tenan to. Wis iki mesti wis kena pengaruh, Pak. Angger wis ketekan wong wedok siji kae mesti gampang kena godha. Nggih pun. Ora dadi dewa ya ora apa-apa. Ning mang titeni mawon. Allah niku mboten badhe tumama ing becik Adi Guru.
Pikulun kados pundi menika Pukulun? Sang Hyang Pikulun Narada sajaipun malah lajeng mesgol kagol penggalipun Pukulun. Wis ben baik. Kayangan Suralaya ora nganggo Kakang Narada mboya dadi ngopo. Nanging Durga nalika semana ulun dawuh marang jeneng kita supaya ngiri godha marang Pandhawa. Supaya aja nganti mbantu marang gegayuhane Kakang Semar. Piye, Durga? Hyang Pikulun, nalika semanten kula sampun dawuh kalian Pirjini Manjaramaya supados memba dados nata mantura Prabu Baladewa. Nanging nyatanipun gagar wigar tanpa karya, kula nyadong deduka Pukulun. Durga, kita iku amung lun dawuh kaya mangkono wae nyatane mboya bisa ngrampungi gawe. Inggih nyuwun pangapunten Pukulun. Nyatanipun para Pandhawa mboten saged dipun pengaruhi. Cadhong duka Pukulun kula kedah kadhawan pripun nderek. Pukulun nyuwun lintu menapa Pukulun? Ya wis, mboya dadi ngopo. Kabeh iki nedya ulun dadaki. Nanging saka panduga ulun iki Kakang Semar mesti wis krasa kang mengkono. Wis krasa kelamun ulun sedya gagalake marang gegayuhane Semar. Kang mengkono Bathara Indra inggih wonten timbalan ingkang ngadhawuh Hyang Pikulun. Dawuhna marang para Durandara ngawekani yen to Kakang Semar ora nrimake bab perkara iki kang banjur munggah ana ing kayangan dewa-dewa supaya siaga ngadepi Indra. Inggih ngestaken dawuh sinuwun Pikulun. Keparenga kula nyuwun pamit surti ting ati-ati nak Indra. Durga sawetara wektu mboya ketemu sejatine ulun kapang marang kita. Lah rak ngaten Pikulun. Lajeng keparengipun kados pundi? Ya mbuh arep ngopo? Bakune sawetara kita ngancani marang ulun. Inggih monggo kula dherekaken Pikulun. Jumangkahang guru seru sesumbar keterpater lindu bumi kunjing kumaludo guntur ketuk nyestung karo manik jagat raja dewaku. Kadangipun Kakang Yayi Jaya Sudirga inggih Kakang Prabu Jaya Sudarga wonten dawuh ingkang kados pundi? Mulane Siadi tak kanthi bakal lumarap ana ing Karang Kadempel.
Merga nalika semanapun Kakang antuk wangsit sasmita ingkang tak tampa. Pun Kakang lan Siadi bakal langgeng hanjayeng dawana. Ambawani negoring pulung gedhah kencana nanging seranane kudu dianani tumbal wadal. Inggih Kakang lajeng tumbalipun menika menapa? Tumbale ora ana liya ya mung wong sing dianggep pamong agung, wong sing dianggep pusaka bisa kandha, jimat bisa ngucap ya kuwi Semar Badranaya. Sing jare uga dadi pamong ingkang prasuci, pamong ing Trahwita Radya. Yai, iki wis meh ngancik laladan Karang Kadempel. Kaslakna toling rasaku kepengin boyong Semar Badranaya. Yen sekirane ana ingkang ngalang-alangi Karang Kadempel didadekke Karang Abang, nggih yen mekaten kula dherekaken Kakang Jaya Sudarga.